Oke, oke. Ya kau tuan rumah aja lagu lebih baik. Yo yo. Ida, dere Bang Ida. Dere Bang Ida. Ayo dere Bang Ida. Ayo ayo ayo. Olahraga. Ayo yo. Persiapan persiapan eh. Lo lo. Api yang kakang-kakang pada plesir iya toko dawa-dawa di Banjarnegara segeranya selagi apa iya dawa tayo dawa di Banjarnegara nah ae alo kailo kailo yang melo yang melo kanyel kanyel asik sih assalamualaikum kirim salam para priyantun ampun gelah ampun ketun priksane kawontenanipun gunung-gunung digawe sawah keprewe golem banyone durung-durung digawe salah keprewe oleh lakon di sini ayo gunung mana yang paling tinggi gunung Merapi dukun mana yang paling mandi tidak lawan badan sendiri sepur-sepur pada irenge enek sepur anak berase syukur-syukur pada seneng ramah kanggo brayan tak lawase yo dongkel gelang dan ngebung alang-alang bisa jege bisa jege wong lanang gede-gede kayane yo ha lemut tingkrang maruto sabane karang murang amuring alam murang muring wong seneng aturung kesanding Siti ya lo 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 wedus aneng kuburan elo e
saiki turung atus turung atus umuran lalale udah kayong bobong temen cok.